ta, Lho? Pun boten. Ya, hati-hati ya. Nggih. Lho lah, kok rasa awakmu kok ketok ana wedi ngono. Walah, Dira ta. Aku gak apa-apa kok. Biasa budal selak hari itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Jadi dino iki Bapak ngadake ulangan. Saiki kerjakno nggih. Nggih, Pak. Awakmu wis mari Tara. Wis. Biasa dikumpulno. Ayo. Niki Pak sampun. Wis ta. Ya wis sak nilainya nggih. Iya. Iki wis Bapak biji. Saiki kowe kabeh isok mulih. Bapak akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati. Nggih. Dira, aku iso ta ngeterno aku mulai. Aku gak wani mulai dhewe. Sepurane gak iso aku katene ngeterno ibuku ning blonjo. Walah, ya wis aku tak mulai dhewe ae. Wis hati-hati ya, Ras. Ya. Nggih, enten. Kula bakal teko secepete. Yuk kok kula ilang, Pak. Kula masih mlebu kok kula ten pundi, Pak? Sabar diri nggih, Bu. Kula bakal ngawangi jenengan nggih anak jenengan. Tapi kula nggih butuh informasi tekan sampean, Bu. Jadi ceritanya ngene. Wingi sore aku pas nyapu-nyapu latar, Laras siap-siap kanggo budal les. Ora lali, Laras pamitan ning aku. Budal. Ora ono sing kari ta, Lho? Pun boten. Ya, hati-hati ya. Nggih. Kabeh mlaku kanthi apik wae, ora ono masalah. Apa kowe sampun nemokake sesuatu? Ya, Pak. Ya wis tresno. Nggih. Menurutmu, penculikan iki termasuk penculikan mati sapa? Itu data yang paling akeh nuduhake seksualitas yang berat bocah. Yang kepindo yaitu jual organ dalam. Paus iki hasil kedaden mek 5 kali ing 15 tahun. Pak, kok nemake kertas iki? Siki atas nama Laras. Ya wis, saiki gawenang kantorku. Kini bakal nyelidiki lebih lanjut maneh. Apa yang ndahake lakone mbek kertas iki, Pak? Kertas iku wis lusuh banget. Mungkin kene gak bakal ada petunjuk apa-apa. Koyo kae kerja ae. Kabeh barang bukti sing kene olahi pasti kene gawenang kantor. Basio angin sekalipun.
wis, saiki ning budal ngakoni tes jari. Pak, ketemu akhir papat sidik jari sing beda-beda. Ya wis, ini meneh bakal nyeluk mau sambutan karo Laras. Hah? Iki sopo? Cynthia emang duweni anak. Tapi tak sawang kok mirip Laras ya. Apa ana hubungane karo kasus iki? Pak, Mas ampun. Pak. Palingan apa, Pak? Iki anakmu. Kasar nggak tadi? Iki masalah pribadiku. Gak usah ada urusanku. Ayo lari. Tekan reaksine Cynthia. Sing sensitif ambek foto iku pasti ana hubungane karo Laras. Aku bakal nyelidiki lebih lanjut. Nyuwun sewu, enten Andira. Genten apa? Kula saking polisi arep nyusul Andira menyang kantor detektif. Oh nggih, sekedap. Kula siap-siap riyin. Nyuwun sewu, enten Pak Irfan. Wonten apa? Kula saking polisi arep nyusul Pak Irfan menyang kantor detektif. Nggih. Pak, orang aku sama berkumpul. Baik, temriki kula bakal ngadake tes sidik jari. Ing barang bukti ditemukake papat jari sing beda-beda. Kemungkinan duweni kalian. Jadi semisal sidik jari kalian anak yang mengikuti, kalian bakal ditindaklanjuti. Baik, temriki kula bakal ngadake diskusi bahas penculikan Laras. Ini kula nglakoni tes sidik jari mandiri, hasilnya menunjukkan bahwa Cynthia anak yang TKP. Kok sakit, Pak? Ya, orang gede namaku, kemungkinan gede kalau aku Cynthia. Awakmu ring aku tadi hijau. Kula ndak sebuahane. Tolong ke anakku kesempatan maneh. Aku bakal nyebelin awakmu, tapi awakmu tetap oleh hukuman kayak konsekuensi kesalahanmu itu. Apa kau wis nemu?
anakmu.